gak ketemu, Mbok, ya apa raimu? Ya ndang nrimo, Dik. Gak kepethuk kon, kepethuk pisan kon kebobono. Kon iku ya apa sih, Met? Waduh. Ruwone ngene ngene wis. Waduh, waduh. Temenan kok. Kena apa, Mas? Kena ri. Kok kena apa? Saya sakit berapa tahun? 2 tahun. Kok gak kon dengok? Ngomong sing genah. Kok ndak kamu lihat kok gak ditengok maksudnya gitu. Kok gak ditengok? Lah apa aku nunggu iya awakmu wong lara, wong sing waras akeh kok nunggu iya awakmu. Ah nyocokno impen aku. Ngono ya sik waras kon ngene ngono. Sampean ilingo Cak Roy sing tak embung iki karek sampean. Liyane wis gak ono lho. Ya aku iki kok anggap putumu. Aja nesu sik to aduh. Kok embung. Kon cilik, Mat. Iya. Biyen. Heeh. Sing gedekno kon ki sapa? Ya ibuku mbek bapakku to. Iya, aku ya digedekno bapak ya kok. Padha. Enggak artinya itu di rumah tangga dulu sama sekarang itu kan lain. 2 tahun yang lalu aku sakit, kamu tidak mengurusi aku. Sekarang ketemu, kamu harus sekarang usahakan saya. Aduh Mas Roy, sayang sekali kalau dulu kamu kelihatan seperti Arjuna, Mas Roy. Kon ki teraku, Mak. Arjuna ning ngene iki cak kile piye? Maksudte iku aku ki gak ngelokno awakmu cakil lho ya. Gak ngelokno, tapi kon anake. Ya apa ngono? Iki sapa iki? Lho, ya iki anakmu to, Mas. Heh? Anakmu. Wong 2 tahun gak kumpul kok, Mak. Mas, sampean iku lho. Ah, wong anakmu dilok entasipite koyo awakmu ngene lho. Ah, kok iso? Wong untune gak padha kok. Aduh amit-amit ya aja sampe koyo untumu. Kok entak kanan? 2 tahun itu lama. Iya. Sekarang sudah punya anak. Sudah. Mesti ngepot. Ayo. Sampeyan iki lho, apa aku iki sepeda motor mbok epot-epotno iki lho, Mas? Gak sepeda motor kok sing iso ngepot. Masih uang nek gelem ngepot. Iso wong duwe kenal pot. Sampe sing duwe kenal pot. Aku. Gak tak kok kenal potmu, wis tuwa ngono kok jek bagus sih. Kon tak Mas iki lho. Walah kok. Atos wisan. Lah mbok kumpo. Ngumpo. Mas, anakmu lho kok ya wedi dhewe mbek rupamu. Deloken iki lho. Iki wedi. Heeh. Gimana gak wedi aku jendel rupaku wedi kok. Kamu kok ini bapak ya, bapak Roy Marcon yang giginya gitu loh, ya. Iki bapakmu. Loh. Wes. Oh, ini bapak ya. Jangan nutupi kesalahanmu. Loh, ini anakmu, Mas. Wani sumpah iki anakmu. Saya tak takon ya. Iya, heeh. Kon iki anake Pak Roy. Loh, kon. Godek. Wah. Mulane, Mat. Kenapa? Aku saiki wis ngene wis. Kenapa? Wis 2 tahun gak kepethuk kon, saiki aku ya apa aku tukokno jamu. Jamu apa? Aku ngerti ya, Mas, gak gelem dadi bojomu soalnya apa? Aku tak turu kebrebeken ambek untumu. Apa? Masa untumu muni tek ngono ae. Iku dudu suarane untuku goblok. Apa iku? Iku lak mesin wong graji. Ngawur, Mat. Sekarang kamu harus tahu diri sama aku. Kenapa? Aku harus dibelikan obat jamu. Oh, jamu. Ya nanti saya belikan. Kamu kan minta jamu supaya sehat. Iya. Kalau badanmu gak enak. Iya. Ya nanti saya belikan. Kalau ada orang jamu lewat nanti tak belikan. Betul ya? Betul. Jamu apa sih? Ya jamu pegelinu sembarang kok tak boleh no macam-macam. Gawe apa jamu pegelinu? Duh. Sampe ini jalo jamu apa? Jamu iku lho. Apa? Iku lho sing jamu kuat. Masya Allah, Mas sampean ku wis tuwa, wis kempong perot, Mas yo dijekeki jamu kuat gak ana wong wedok ayu gelem ora sampean. Lho Mas gak ana wedok moro yo tak kuat-kuatno dhewe. Apane sing
dikuatno. Awak iki lho sing kuat. Wong iku sampean tak kei jamu sehat pegelinu, sehat laki-laki, cekno badannya sehat, penyakite ilang. Lah iki lho, jamu. Yes. Mas, sira Mas. Jamas. Jamas. Iki wong apa? Jamu. Enggak tawane kok. Lho, sampean enggak ngerti wong ki wong jamu anu kok sampean. Lah iya. Ayo, paha ha. Wah, iki grup lawas iki. Wah, grup lawas iki. Mas Dakron, Nek. Mas Dakron. Sampean ku tak antem sampean yo. Dijak bintang tamu sitok ngelokno bose. Sapa iki? Sapa jenenge? Dakron. Lho, ben. Nek wong lambene normal ki Kirun. Nek ku Dakron. Kacek titik ae kok. Mas Kirun ta, Mas? Saroi. Aduh, alhamdulillah Mas Kirun. Aku wis iso. Wis sehat. Tuk sehat, Mas. Lah iki? Lah iki anak iki, Mas. Lah anak iki? Anak Papa. Anak Papa, Papa. Mamet wis iso ndagel. Ketoran anak grup, namanya siapa? Gavin. Agak sini, keras sini, dong. Sini. Namanya siapa nih? Gavin. Bapaknya namanya siapa? Tahu. Gak ngerti, Mat. Piye, Mat? Bapaknya namanya siapa? Gak tahu. Anakin papa, lah kuwi anakmu kok ndi to mek kok gak ngerti bapak. Anak telu ngono lho. Anak wong telu. Iki mau ngomong lho Mas. Iki anak bapakmu sapa jenenge? Tahu ngono iki? Tahu. Gak tahu. Iki papake. Bukan papaku. Bukan papamu. Lah papamu siapa? Namanya siapa papa? Siapa itu? Di rumah. Oh, papae di rumah cantiknya. Lah opo kok dengaren iso kumpul metine, reuni ya? Iya, Mas, ses aku kangen. Mati yo suwi kangen-kangen. Iki nek pengin petuk sampean gak nyawang sampean. Mesti ngejak ning gone Pak Mantep. Lah opo, Mas? Delok cakil jire meh podo. Ngene iki. Aku ki gak ngomong, aku kan dirono bojomu modele kaya apa metan ngono. Ya sampean aja dadi atimu, aku gak gambarno sampean kan angel. Angel. Job iku job wayang, ae terus tak jogono iki lho Mas, cakil iki lah ya kok ngene iki. Kon ngomong ngono. Lah sing gede pisan kok lho, buta. Kaya aku ngene. Mas, aku wis pirang-pirang dino Mas. Ora senyum karo ora cak ora iki padha ae ya. Susah karo ora ki wajah ki jan. Iya Mas. Nah, ketok. Iya wis ini. Ketok susah karo ora ki padha no. Padha ya Mas. Wajah ki tetep ngono kuwi. Nek wong-wong lak seje. Seje. Nek susah karo ketok merengut. Nah, nek seneng ketok balas. Sampean ki susah ora ya wis ngono kuwi. Angel dirubah rupa koyo sampean. Aja dirubah Mas. Heeh. Aja dirubah. Yang ini ki perae niki wis teko pabrike Mas. Heeh. Biyen suwe karo Mbak Meti. Suwe Mas. Aku dilokno ngepot lho Mas. Ngepot. Ngepot apa kempot? Mbah dilokno ngepot. Biyen wong pira sih? Wong pira, wong pira? Aku iki ngono lho Mas Roy. Mas Roy Markut Boireng. Tanggapne Mbok Agus Kuprit. Tanggapan nang bojo. Bojonegoro. Kus R kabeh sak mulo kae. Kon iku wong gak cetha ngono ngomong R ya kon. Ya wis tak saiki ngene. Arjamu apa arjamu? Njaluk pegelinu ae Mas, sampe sehat laki-laki. Ora Mas. Ora pegelinu ora. Terus? Ora seneng aku. Lah pegelinu sehat tak ben apik. Ora seneng aku. Lha lek jalukane. Jamu iku lho Mas. Apa? Sing kuat jamu kuat Mas. Jek ngengkel ae Mbak. Lah iya, he. Awakmu sing liyane wis game lho tak omongi. Awakmu. Omongi tak elingno. Aja mbagus sik ngene-ngene andani. Lho aku iki wong lanang, Mas. Iya. Kon wong wedok. Lah iya. Lah, ayo Mas. Lah aku iki lho umpamane ya. Iki lak sik enom. Heeh. Iya lah terus sampean suwek. Tuwek. Tuwek. Lah terus nek gak dibantu karo jamu lho. Apa gak koklok aku. Tenagane to. Lah ya tenagane. Sini sini karin sini sini sini. Sama om sini ya. Terus apa ki ngobat ning bidan bojone iki kesusu. Mumpung kok kepethuk sampean, aku iki kan duwe masalah dhewe keluargaku. Aku, Mas Kolik, Mas Bagio iki kan ono masalah. Masalah e opo? Soal warisan iku lho Mas Kiro. Jadi gue gak mari-mari. Warisan? Warisan teko bapak atau teko mak?
Ya saka bapak to. Warisan ngombe geger. Kan sak roe apik. Warisan. Ngene iki. Warisan teko mak to teko bapak. Ngene iki. Iso apik lho sing isor iki iso. Lah ya apa? Lah ya takon. Kok aku dhewe gak ngerti warisan iku teko sapa? Warisane apa? Warisan krupa apa? Wedhus iku lho, Mas. Lah wedhus dadi geger. Lah ya weduse 23 ngono lho. Lah ya dindon to sak keluarga. Lah ya wis ditum sak keluarga, Mas Kolek kan oleh separo. Padu bendino iki perkarane mung kuwi. Perkara warisan wedhus kuwi. Dadi geger. Dadi geger. Lah karepmu apa? Lah aku ki njaluk tulung supaya sampean iki ya iso mecah persoalan iki. Mecahno wedhus sampean iso. Kok wedhus iki wedhus apa sih wedhus mbok pecahno iku lho Mas aku kok anu sih ya. Iki lho sampean aku ngomong ambek Masku iki meneng kowe ta? Iya jarmu kok. Kowe mbane petuk iki suwi ra petuk kok gemes ngono. Aku jan kudu wis jan kudu mesune. Heeh, ndelok untune lho aku rasak. Ini, nek panjane kan duwe urusan. Ya wis kudu diurus. Tolong Mas yo. Sampeyan resmekno. Sampeyan coba aja sampe geger lho. Maksudku, ayo. Ya wis saya Mas. Ayo. Ayo. Saya nyuruh aku sampean. Ayo. Dengaran gak metu Pak Mbak iki. Gak metu lah, winginane tak terusno. Mulane aku gak ider. Iki notokno masalah winginane. Lho la iya. Pemane kan niki jange Idul Adha. Aku kan njebut dhuwit. Jadi persoalan iki tetep diterusno ae. Ayo. Lho iya, heeh. Timbangane anu geger mburi apa geger ngarep, Pak? Kok geger ngarep geger mburi? Ya ora masalah iku. Awak dhewe nglaksanakno surat wasiat bapak iki lho, Pak. Lah iya, karo maneh sing tak angen-angen ngene lho. Apa? Bapak iku tak pikir-pikir nggawe perkara. Lah iso nggawe perkara? Ninggali wedhus ya ganjil wong anak telu lho. Mesthine ya supaya dibagi telu iki kena tinggal songo apa lho kok ora kena ya kena ae sebab 23 wedhus 23 aku oleh separone kok 23 kowe sepertigane meti seperdelapane ya kena ae tak jupuke separo sik wis 23 jupuk separo nah 11.5 wis ngene iki gak ya ancur ngene iki wis ancur apane wong aku njaluk wedhus iki bulu kutuh ngono lho kok bulu kutuh ya 11.5 ngene tak maksud ya sing ngarep ya pokoke ndas sampe weteng iku bagianmu lah weteng sampe buntut aku ngono lho ya gak iso wedok to lanangku lha karep milih kok sing wedok sing lanang di ya sing wedok ae pundi nek wedok gak iso aku mbebagi ngarep lha lha apa aku senenge mburi e lah masa mburi ya lho kok iso gak iso ya aku sing mburi terus pokoke nek mbok tugel-tugel gak oleh aku lah lha pancen gak oleh ditugel pancen lah iya heeh saiki separone 23 pira jukun Sebelah sebelah separuh itu. Ika iso iki mau geger ki engko tambahan ki dolur lho ya. Uang timbangane engko. Wong iku ngerepot iki gak lek diatur ya. Sing gak lek diatur ku awakmu. Bapak ninggal surat. Wocon lah, wocon. Lah iya iki lho. Heh. Heh, wocon. Ayo, maca. Anakku. Alah wong ya kewalik engko so anakku lho ya. Ono maca kan kewalik. Aku macaku kan kok kene. Heeh, ya apa? Anakku Kolik tulisane ngene lho bak ora kok ngene. Lah iki aku ngene iki ketok iki. Terus dijerung lah ngene lho weh tak diwaca. Anakku Kolik Bagio Meti. Tak tinggali wedhus cacahe 23 iki kudu mbok dom cocok karo sing tak tulis iki. Padahal iki tulisane iki bahasa Indonesia kok saka wacana cara Jawa karo piye? Tak jawabne. Ya pas ae lho. Eh iya. 23. Telu likur iki awakmu separo rehne anak mbarep separo aku rehne anak nomor loro oleh sak petelon sak protelon iya lah meti oleh sak prowolon lah iki lah iya iki awakmu rehne separo aku sak protelon meti sak prowolon mongko wedhuse 23 lah iya ya malah penak no tak jupuk separo dhisik kan penak separone 23 iku lho lah 11 separo sih bak iku tambah tak diomongi kok iso kok iso punjuk kuwi lak peduse mbok tel kuwi lho kok ngene tak susuki dhuwit kowe sing gak tel kok susuki dhuwit lak anu ingkar janji iki Mas kok aku tetep gak setuju lho gak setuju apa nih lha apa aku mbok kei bagian iki cepet 8 tapi mbok kei wedhus wedok tok iki lha aku mau aku mbok kei wedhus wedok mau aku ya butuh lanangan wedhus
Dia butuh lanangan. Bisa butuh lanangan bareng mau dulur karek loro kok diati. Ya gak iso, gak iso. Ambekan sampean yo gak ada lho, Mas. Sampean cacakku, sampean yo cacakku. Lapa aku mbok pelena wedhus wedok kabeh apa meneh gudiken kabeh ngono. Iku gak gudeg iku. Apa kuwi? Wedhuse nayeng. Lha kok wedhus nayeng iki lho. Lah iki ya ngono. Apa? Aku jane dikai wedhus sing apa? Sikile ngarep sing cuklek sampeyan ya mau. Mau aku dikai ku. Mau bola-bali wong tirang tangil ngene iki. Ambekan apa wedhusku sing wedok iku wingi ya toh? Kok nuwange saya buntute padha munggah kabeh kono ku lha apa? Lah wedhuse dinyonyoki rokok karo Bagio iki. Gak ngene-ngene tak seri rek. Apa iku? Remason. Apa kono bener sampean iki, Mas? Boleh kurang gawe. Wedhus rasa panas kaya kuwasat. Oleh mung kurang gawe yo nemen-men. Lah dek iso ya ngono. Menang-menang dok ngene mburine. Mburine jeding lah. Iya. Karo ngambone simbukan cungal, cungir. Lah kok iso tak getak nek jek ngun terus. Kenang-kenangan kok. Kenangan apa? Aku mbuh nek mambu simbukan kaya kenal aku pertama iki kok. Marang ngono mangguri. Wedhus wedok dinyonyoki karo rokok njajal ta? Lah ya iku jek nuwange sese. Bak. Bak. Ngono. Nyuweluk ya awakmu ae. Mbek. Delok ta? Bak ngono. Lah iku lho. Bak. Ngene piye sih? Lah bak ngono. Apa? Wes sakine. Aku kan dulur tuwek. Iya. Aku sing kudu negasi. Kok ya meneng lho. Jumlahnya padha bener 13. Heeh. Aku kudu oleh separo 13 iki. Iya. Dadi 11 separo kan? Heeh. Saiki ngene, sarene gak oleh dipotong-potong. Sing siji didol. Ngono lho. Lah iki didom duwe ae. Nah. Gak iso berarti ingkar karo surat iki no. Lho apa? Iki wong tuwek lho ya. Wong tuwek wis mati. Ngerti ta wong tuwek mati. Lah sapa? Sing penting kan ora dipotong-potong. Gak ngene lho, ngene lho. Ya Pak, sampean amal sak tugel ae. Amalku so, aku korban dhewe. Gak iso. Lho gak iso ya. Aku gak iso nek batur ngono. Lah to karepmu ya apa? Pokoke didom padha. Tapi aku mau tugel. Aku mau tugel apa meneh lanangan ndok tugel aku mau lho. Lanangan ya utuh no. Lah iya aku mau aku. Wis karepmu ya apa? Lek wis aku ngedom iki gak cocok iki saiki awakmu duwe pritikel apa? Ngene. Wong iki saurane awake dhewe pamong kok. Desa nata negara sing ngatur kok. Ayo dilapurne ae no. Nang sapa? Ya mbok Bapak Lurah apa Pak RT apa Pak RW. Ya apa awakmu gak iso. Gak iso ngurusi masalah iki. Kena wedhus ucul. Oh nek iki wedhus wis babon banget nek iki. Dan iki lho. Aku bingung geger nata dulur telu iki lho. Aja geger sih. Aturan swadaya. Dibayar sih. Lek. Penyeluk lak lek iki opo lho? Anake wedhus. Oh, iku jeneng mbek, mbek ngono lho. Ki enak opo kok? Kesro. Sida, Mas. Sida. Pi ronggong jamu kok ruang tamu iki. Boye tikak jaba. Sampe takoni iki lho. Rombong jamu. Aku wis gak ider pokoke wedhus iki lek urung beres aku gak ider wis. Iki lho, Mas. Masalahe sing tak omong-omong ya. Ya ngene. Ketua lingkungan nek bodho gegeran ngene iki ya ora kepenak ta dirungokne wong ki mbok dimusyawarah untuk mencapai mufakat. Segalanya diurus sing apik. Lah iki apa, Run? Bapak kan wis cekot, ngono lho. Landing. Bapak kan wis meninggal dunia. Meninggal surat wasiat iki. Sing cekot ya aku. Aku gak ngelokno awakmu cekot iki yo gak ngelokno cekot. Iki kan ninggal wasiat iki, Mang. Ninggali. Warisan rupa wedhus sing jumlahe 13. Iki lho surat wasiat iki sing separo kok jumlah wedhus iki dhewe aku. Sak protelone Bagio. Lah, sing sak prawala kok jumlahe iki dhewe Meti. Ha ya wis kenalan dindum. Lah ya kan tak atasi wis ngene ae. Syaratin gak oleh dipotong-potong. Dengan syarat di sini ditulis kambing tidak boleh dipotong, ora oleh ditugel, ora oleh diketok. Iya. Lah makane aku duwe kebijaksanaan. Nek tak jebuk separo, aku aja jebuk sewelas. Ya. Selalu wis sitok, siji iki karo tak dol, lah engko didum duwe. Gak setuju aku. Heh. Tetep njaluk. Aku tetep njaluk utuh wedhus buluk mumpluk.
Kaya kok mumpluke. Tapi ngaturnya kan jauh. Iki sing angel diatur, sing di ngaku. Eh Bagio. Ngaku terus terang ya. Nah, iki lho, ngaku terus terang. Sing beli. Nah, iki lho cahaya anak lho. Iku lingkungan yang delok kwerine. Iki perkara iki kudu diurus tenan mergo ora oleh diketok. Ora oleh diketok. Ora oleh diputus. Beres. Wedhuse loro iki. Lho, aduh. Iki duduk wedhuse loro iki duduk. Iki anak wedhus iki karo iki lho. Sampeyan kok wedhus-wedhusno aku lho. Eleke wong kene kene. Nah, ha wong iki saiki wong wedhuse saiki manuk pinter ngoceh kaya wong, ya ta? Kewan diajari kaya wong iso omong. Lah saiki wong malah petuk kancane enek sing kaya aku wedhus kira tau petuk ngono. Ku jaran ki le. Malah wong celuk ngono padha kene. Anakku malah celuk ketek. Wong-wong ora ngajar. Sik. Wes senor njaluk baton awakmu iki. Ning anu lho aku ndawe perjanjian lho ya. Perjanjian piye? Wedhus 23 kan aku ndawe perjanjian. Ku nek-nek tak selesaikan perkara iki percaya karo aku nek enek turahe tak pek. Ben pokoke unggul. Pokoke beres lho ya. Pokok beres tapi perkara iki beres. Enek turahe wedhus tak pek oleh. Lho oleh, tapi carane dhisik. Tapi carane sik. Kok turah iki piye? Turah piye wong iki didome angel kok turah. Gak iso. Heh. Wong didome angel. Gede sami wae piye jane. Lah wong iki didome angel. Lho, aku rak duwe cara to. Keputusan rak ning aku. Yeah. Iki rak urus aku. Anane aku iso muni ngono mesti aku iso goleke dalan. No apa kuwi ra ro dalan? Lah pak aku ki petuk tunane tra. Lah saiki ngene wis. Carane sik ya. Sementara ya, kowe tak tambahi dosku sitok. Kok wae wedhus sitok? Ben dadi 24. Tapi nek turahe dudu. Nek turahe tak nggung 3. Yes, jelas mengko tambel. Tambel piye? Apa wong iki ditomong telu gak cukup apa awakmu mlebu lho. Eh? Lah aku ben selesai. Oh. Wedhus 23 tak tambahi wedhusku sitok dadi 24. Dindom ku ora gampang. Lah kenae nenek turae kuwi tak pek. Umpama turah 1. Ya tak pek. Turah 5? Tak pek. Mau sampai turah 27? Wedhuse nggur 23. Iki kok yo kakean tak pek setuju. Ya setuju ya. Setuju ora? Setuju, tapi nek anu aku, tapi nek wedhus engko nganti ana kejadian ngene aku gak setuju. Ora setuju. Aku sampe kentekan abar. Ngene iki nek setuju, kamu wangi hake. Bapakmu leng wene anu nganggo tanda tangan. Tangan saiki kowe ya kudu tanda tangan sing barep sik. Ya. Abdul Khalid. Pokoke lek nek turae tak tulis ya. Bang anakmu metu lho, Bang. Heeh, golek permen sik. Ndut permen, Bang. Ha, ini Khalid, bapakmu. Pokoknya nek turahe wedhus kita tak jempol ya. Dene. Kok engko timbangane anu lho. Untunge aku yo nggowo. Loro, Pak. Tak sah rong rekaman. gak kena. Ya tenan to. Ngene lho, ngene lho. Aku jempolmu, jempolmu lah. Masine tekne kok. Kemari kok genut wedhus ora. Wis mbeke tak nutuk wedhus, Mang. Mulane ambune sate. Nah, tadi tangan. Tangan. Wes, aku. Ya. Setuju mati. Saiki tak jupuk. Wis gorene. Tak jupuk. Ndak, Mat. Halo, ya. Nah. Oke. Ya. Mohon dikirim jangkrik. Wedhus, ya. Wedhus. Telepon sapa to? Telepon sapa? Pabrik wedhus. Lah iki amare dhewe wedhus. Lah iki tak telepon wis tekan. Lah iki wedhus ki nggowo handphone kok. Nah, kene lho, Nduk. Nah, ini. Iki wedhus lanang ta wedok bagi, Pak? Wedok, pokoke jentar wedok. Iya. Nah, wis. Aja cekel mburi turun. Wis. Dadi malah tak tambah iki berarti dosmu dadi 24. 24. Saiki paronen. 24. Panguyu. Mamangilnya. Eh, jumlahe piro iki? Hah? 24 tambah 1. 24
tambah siji piro? 24. 24. Jumuk separo. Aku jumuk separo sesuai karo surat wasiat. Heeh, jumuk separo. Separone 24 aku. Separone 24. Aku oleh 12. 12. Sak protelone? Sak protelone 24. Bagyo oleh 8. Oleh 8 aku. Meti? Meti sak prowolone oleh 3. Oleh 3. Nah, saiki dijumlah. Rolas tambah wolu. Rongpuluh. Rongpuluh. Rongpuluh tambah telu. Rulikur. Nah, wedusnya piro? 24. Turasi tak toh? Tak pek. Hei! Genah. Fek! Wes genah. Diulangi. Diulangi ya toh? Diulangi. Wedusmu telu likur. Ya. Nek dindom-dom kok nek diketok ora oleh. Nek diputus ora oleh. Nah, saiki tak tambah sitok. Telu likur tak tambah sitok. 24. Separone piro? Rolas. Aku. Rolas, kalau itu jupo, sak pro telone, walu, walu, kue jupo, walu, meti, sak pro telon, telu, telu berarti, telu, telu ya, rolas tambah walu, rompulo tambah meti, telu, ya wedusmu jadi piro, telu likur, mongko wedusmu dinaiki, 24, lah saiki turah sitok tak pek, wis ngono. Gimana? Iki malah mbok akali, Ron. Mang wis api-api 23, Mang. Ngene malah aku tuwa. Wis oleh tambak rumah aku malah apik. Sik, diulangi. Diulangi piye? 23 tambah 1 24. 24. Aku wis paro. Wis parone 24 rolas. Rolas. Oleh sapro telon. Aku sapro telon. 8. 8. Meti wis sapromolon. Promolon. Telu. Genah. Nah. Wis to sak to. Sak. Wis ora enek padu. Gak. Iki wis rata. Kok iso sik. Iki rolas tambah 20 tambah 3 23. Nek 24 jupuk 23 luwih siji. Iki hake kirun. Aku tak go mulih. Iki kok ora melanu kok duwe bagian. Lah iki wis perjanjian iki apa? Lah perjanjianmu kok wis tanda tangan. Ron. Nggih. Mang luwong wedhus sungkol 23 timbangane mbok tambahi aku cuwa malan. Wis cuwa kan aku wis badhe aku wis songo e. Wis songo. Lah iki wis gun pernah. Lah aja akal-akalan. Akal-akalan opo? Ayo padha musyawarah untuk mencapai mufakat.